panjang. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'ashani wa daraji, anfata yaji rantan alami. Kotor hati akale, gampang kebujuk nafsu angkoro, ing pepesingi gamyare dunyo, irilan meri sugi tanpa tino
saking pangeran kelawan konco durul lan tonggo kang podo rukun podo ngasiho iku sunahe rasul kang mulio Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo nglakoni sakabehane Allah kang bakal ngangkat asor toto zahire ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate lamun palastro ing pungkasane sasaran lan sukmane den gadang Allah swarga manggone oto mayite uga ulese oto mayite uga ulese Allah sana